Selamat datang. Sebelum melanjutkan menonton video ini, silahkan di-subscribe, like, komentar, dan mengklik gambar lonceng biar tidak ketinggalan video selanjutnya. Nyunagungi pangapunten nyuwun jembaring pangapura sakate kelepatan maklum kula manusia ning dunya panggonane panggonane selalan dosa saking kula separakan nyunagungi pangapunten nyuwun jembar ing pangapura kali seni sandiwara binar maja indah dipun pimpin dumateng den uus kusna penanggung jawab minang kenekangku kajidoni sesep kowe bimi haji carati bimi haji carati pelindungnya Bapak Aibda Puji alamatnya saking desa Majasi kecamatan Sedia Kabupaten Indramayu sedaya seminyak seni sedaya semenghormati lampahan dalupun iki pilih wantin
sungkawa neng sapa sunarep ditipaken diri neng sapa sunarep yang sangat neraka yen bining mimiku aja leli mimiku aja leli minangkane mimiku maja sari dewe sareng kang ngaji nurani sing duwe kapolsek lo bener dewek sing hormati mimiku aji leling kang ngaji nurani sareng bapane kisyo minangkane sing duwe rete 09 ngaturaken matur kesuwun sang bapane kisyo sing duwe rete 09 sareng mime perising ananing erbil dewe sareng bapak rete duwe keding sire tabung gas tiga saudara ngaturaken matur kesuwun bapak tuane sipan minangkane kang lurah kumis kang lurah maja sari dewek ngaturaken matur kesuwun sareng Mimi Agung Sleman sareng ayo pik keding sareng nok desi sing duwe mas gober wong paling bapuk sing duwe mas gober dewek sing ganteng dewe nok desi nok desi mane wong seduluran sareng nok susi pasopati minangkane sing duwe dragon futsal dewe mimik kaji carini sing duwe nok cinse sareng nok nita sing ana ning Singapur nok nita sing duwe Singapur sareng nok tia amora sing duwe walet merah Bang Jack separo minangkane sing duwe beras putih cap kidang dewe Kang Katrok sing duwe pulau biru Dalan Kang Katrok Kang Katrok sing duwe pulau biru dewe Yeah.
mimiku haja leli ayo opik ayo opik ngaturaken madura kesundu mateng ayo opik aduh ayo opik mimi agung ngeslemang sereng bapane kisyo sing duwe RT 09 nok mega putri mimi kuaca leli kang ngaji nurani sing duwe kapolsek lo bener dewe dilali-lali libaka lali bapak RT 2 sing duwe tabung gas 3 saudara sarang mime feri sing ana ning Erbil duh bapak mayor Majasari bapak mayor Majasari minangkane mama Intan bapak mayor Majasari bapak nekisyo sing duwe RT 09 dewe mimi agung Sleman aye opik aye opi bapak tuane sifa minangkane kang lura kumis kang lura Majasari dewe aduh mimiku aja leli Bapak Haji Nurani minangkane sing duwe kapolsek lo bener dewe kang ono sing dewi layak kalamunyang dewe kang ono sing dewi layak kalamunyang dewe ngemane-mane wong seduluran nanang gipta Nanang Gipta, Nanang Gipta, sing paling iman. Nanang Gipta, Nanang Gipta, Nanang Gipta, sing bayari. Nanang Gipta, sing paling sayang. Nanang Gipta, sing duwe dalan sepur. Nanang Gipta, sing ora mati. Sing duwe dalan sepur Nanang Gipta sing duwe dalan sepur aduh eman sayang Kapolsek lo bener dewe ngaturakan matur kesun kang aji nurani kang aji nurani sing dua kapolsek lo bener dewe sereng mimi ku aja leli aduh mimi ku aja leli Nanang Gipta sing duwe dalan sepur dewe sereng kang ono sing duwe wilayah kalamunyange keding bapak tuane sipa kang lura kumis kang lura Majasari dewe nok susi pasopati sing duwe dragon putsal sereng mimik kajit sarini sing duwe nok cinese nok nita sing ananing singapur dewe sereng sing duwe Malang Majasari ngaturaken matur kasuwun
Malang Majasari. Bapane kiso sing duwe rate kosong sanga. Sereng bapak tuane sipa kang luraku mis lura Majasari kang ono sing di wilayah Kelamunyang. Bapak mayor Majasari mama intangan. Bila lila lila li bakalali bila lipur dikelipur nok desi sing duwe mas gober dewe sing paling bapuk nok desi sing duwe mas gober dewe sarang RT2 sing paling eman mimie peri sing ora mati bapak mayor Majasari dewe kang ono sing duwe wilayah dewe aduh Nurani sing duwe kapolsek lo bener dewe sereng kang ono sing duwe wilayah Kelamunyang dewe katuraken matur kesuwun duh nok neni sing duwe asugeng dewe sereng nok mega putrine keding sing duwe awindu sing duwe mas windu dewe bapuk lumbu darat ngejentung kelawan sampean aduh kula nunggu giliran
ketemu lirik kaya pengantena. Sun ngerti nok desi, nok desi bapuk nok desi. Sun ngerti nok desi, eman karo mas kobe nok desi nok desi. Karena ganteng lan bagus rupa, apa karena gede kasih sayangnya? Nang apa kula bisa jatuh hati? Seminggu sepisan kawinan kiai nok neni marek ning palepi wong tuwa